Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lis. King Muji ada? Ada. Rokok seknya? Ganti rokok. Ya rokok sik to, Bos, kok. Arek pijet, tak terem pijet jare sikile kebar kesleo. Nah, ngono Bos. Dadi iki ceritane aku ngene King Muji arek ngeterno King Muji. King. Nendi wae Lis? Di mana? Ki sandale ti cepot ora? Gak apa. King. Di mana kamu, King? Oh iki. King. Ayo, endi sing lara? Iki Abu. abu sing tok. Endi? Iki kene iki tok. Abu Bos iki. Nek iso mlaku iki. Oh iya, soalnya iki lho iki karo iki beda. Beban awak ya. Ada beban awak. Beban awak iki. Nah. Korek Bos. Wes tak rokok ki bosku kok. Nah, dadi ki ceritanya aku mau mengantar King pijet, Bos, karena mlakune sik dingklang. Terus samare nek kasep malah dadine berbahaya karena engkel popo kuwi nek ngaran gak roh aku engkel kaya ning. Kita nengin Pak Tamim King ya. Yo. Mlakune diglek-diglek, Bos. Ngisakno, Bos. Tak terno iki. Ya, ngisane kowe King. Wis suwi lho, wis gak mari-mari piye to? Tapi mbok pijet apa piro? Sampai pisan tok. Kok. Ini bahaya King, sama nek gak anu. Bahaya. Aku nanti itu jam begini Bos, pas ketak dulu. Aku pas bilang ini. King, baru kamu dibilang jelora lah, ada jelora. Saya tak masuk anu, obat. Oh, itu urut Bos. Apa di Jakarta itu saya bisa begitu ya. Nah, ini habis di bensin, King. Tapi memang mana loro? Mana apa we? Mana apa? Apa lah we? Bogeng diglak, bogeng itu bicara gak gelap. Tapi nek bogeng gak ero aku. Kita bicara nek itu gak ero. Kali otot ya Bos. Otot apa ya? Tapi nek dinggo mlaku mesti kemeng ora Ki? Tapi cenut ngono ya. Bos aku tadi habis iki baca Pak Tamim semalam Bos langsung tak WhatsApp Pak Tamim binding saged apa mboten ngurutno niki sikil kesleo. Oh iso Duk. Iso Mas. Aku biyen tanganku ceklek Pak Tamim kuwi. Ya Pak Tamim. Bandung. Salis Bos. Oh. Jenate almarhum tangane ceklek ya ndek kono. Bos iki perjalanan. Edak ngono kok. Tapi pisanan, Mbok, pijenan ning ndi? Ya kono. Masa? Balik ora neh. Diurut ge minyak. Perjalanan kita menuju rumah Pak Tamim. Bentang mari ngesakno makune dagluk-dagluk. Dalan rata barang nyetuk nyeki makune dagluk-dagluk. Emang aku lep wisuk wis tangi wae. Ngaren. Lagi tangi wae. Sok. Nggih. Lep teko jam piro?
kok itu. Masa? Apa nyilet orang ya? Mas. Iya mirip Mas B. Jadi wek kepleset nih. Pak. Wih. Kepleset ning ndi? Kok iso? Tapi ngerti omahe? Ngerti omahe? Iya TK. Aku malah durung omahe, aku malah wonge mara iki. Pas kae. TK. Kita sebutkan dulu, Bos. Oh, ada kakak. Ada kakak. Kakaan ya? Ini bukan kok mau. Kok murah? Itu pan. Nah, iki apa toh? Pengobatan patah tulang Pak Agus Tamim. Niki patah tulang kesleo urut badan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dah, aku ning omah. Tuh. Assalamualaikum. Ning omah. Bos, Pak Tamim. Belanja. Niki lho Pak Kesleo niki lho. Nggih, sing riyen nika. Tamim, Bos. Kemudian kok kene king. Tanganku iki kan ceklek, Bos. Oh, ini kok gini. Tapi wong marane omah, bel. Bel gelem marane omah. Pas rene sapa sing ngetero? Tengah iki. Terandi. Apa ngideng? Kan jeruk iki. Yang. Dereng. Tapi cek kemang, Ging. Dagluk kok. Kimchi, Bos. Nanti wae lengo. Apa tak kok nggo wanjel? Hah? Kok bio apa toh? Bio sih. Oke sih. Mas nek perang minggu, Ging. Perang minggu. Oh, ini. Kasih ngotril piye ta bikin Pak Montar. Karo sih. Oleh-olehane ngono kowe iki. Kimchi, Bos. Nyapa, Ging? Kemang. Linen. Iya. Iki geden kental iki. Kental karo pupuku lho padha. Gedine. Kon lemu arep ini. Gak iso singgung ngono. Sak lara ki ngora kok. Rasa tono. Jadi pijet kok. Niku nek ngarani napa Pak? Engkel nggih. Iya, Engkel. Engkel. Rong minggu e. Nyapet dah. Iya keket lah. Benda mari kok Apa saya perkomal karo Mbak Del terus ki
King, anjing kok sedaya tak jak. Suka ini, bukan. Bukan nang omah to wonge. Oh. Cik. Bos. Turut sekali. Tapi masa ra krasa ki nganu ngono. Loro. Kok ora nembok obat no. Wes sontek no. Kesele kok disuntik no piye to? Mesti gak mbok urutno. Ono stup-stup ya. Ceduk-ceduk. Penat mawon sing banter Pak niku. Sing pas lara. Tentang mari. Terus mari. Nah nggih. Tapi anu mboten sanjang kok niki nek anu nggih kok. Ngertose mlaku dagluk-dagluk ngoten. King. Kemuci. Mana mari kene. Mana sak loro iki? Malah liar-liar loh. Wah, liar ta. Malah liar-liar loh dipijet iki. Ora kok ngawur. Liar-liar. Nah, dengan nekuk King. Nekuk gak iso, iwuh. Nggih kapetan beban lho wonge be yo. Bobot lho. Wis rong kental dhewe pamane. Iya. Nek pama sapi ngono, dienggo korban. Lemu saya apik. Yo wong ki lho Jan. Iya. Pas. Pas ini Pak Amim. Nanti, pun matur suwun. Nggih. Yo, selamat mari King ya. Nggih. Bos. Masak lara King. Lara. Semut-semut lho. Senut-senut ya. Yo. Bos wis, alhamdulillah besar. Pijet. Kita pulang. Pak Tamim. Wis. Mari doakan King ndang mari, Bos. Mari. Ayo kemeng. Jadi doyo kan malah kepapat. Kolat anu nek sik lara tang dino, kopi apa 3 dino, lono nek. Yo, urutno. Engkel wis aja engko mlaku-mlaku sik. Buat alang-alang sik. Nggih, Bos. Sama Bos aku. Nah, dadi engko bar iki aku rencana iki delok sawe maib Bos sedar di kopi tapi gak ngerti aku. Kok mate jam piro? Jadi nonton apa? Anak talang kok lek Condro. Sebenarnya teman-teman untuk absen hari ini terima kasih banyak sudah menonton, banyak sudah mensupport. Jadi mulai yo. Oh ya duwe YouTube to King? Ya, duwe. Ora tau upload. Wes upload di kok. Masa upload apa wae? Jadi upload apa wae? Sembarang. Barang ya. Yang penting sembarang. Delok foto orang opo ya. Jadi upload ya. Saudara teman-teman, jadi terima kasih banyak sudah menonton. Masih banyak pokoknya support terus berpenonton biar semangat. Saya akhiri untuk vlog hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.